Ada enggak? Coba satu atau dua anak yatim. Ayo yang mau naik. Ya kamu sini sayang. Naik aja nak. Naik panggung sini nak. Satu, dua aja udah, dua saja. Sampun panitia tolong dua aja, cowok satu, cewek satu. Ini nak, sini. Kamu duduk dulu, Nduk. Duduk situ. Nah, biar nggak capek. Ayo dipegang mic-nya. Namanya siapa sayang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ya, Arya Sena. Panggilannya siapa? Sena. Hah? Sena. Yang kenceng nak, abah agak kopok. Halo. Om operator coba volumenya ini agak diangkat dikit om. Halo. Yang kenceng ngomongnya. Namanya siapa? Saya Arya Sena. Panggilannya? Sena. Sena. Rumahnya mana? Kentanan. Hah? Kentanan. Kentanan. Sena sekolahnya kelas berapa nak? 5. SD apa MI? SD. Berarti kurang 1 tahun lulus kelas 6. Nanti kalau udah lulus kelas 6, Sena mau mondok apa enggak? Enggak. Terus maunya apa kalau enggak mondok nak? Hah? Yang keras ngomongnya Sen. Oh maunya SMP. Loh, di pondok kan juga ada SMP nah. Gimana kalau ya sekolah SMP tapi sambil mondok gimana? Ya? Ya kan? Sena, Sena sekarang ikut siapa? Mama. Oh, berarti yang meninggal papanya ya sayang ya. Saudaranya berapa kamu? Punya kakak enggak? 2. Hah? Kakakmu 2? Kamu terakhir? Oh, kakakmu udah nikah belum? Sena aku yang pegang mic-nya. Sena nanti cita-citanya pengen jadi apa? Tentara. Loh, cocok ini tentara kayak ini cocok. Kamu nanti pangkatnya bisa lebih tinggi daripada Pak Dan Ramil kamu. Makanya mondok ya bener pengen jadi tentara ya sayang ya. Sekarang ngaji Qur'annya udah khatam belum? Sampai juz berapa? Hah? Ayo baca surat pendek. Ayo pegang sendiri baca surat pendek. Coba. Mikelo. Bismillahirrahmanirrahim. Ancene mike iki legrek. Ila fi Quraisy ila fihim rihlatash shita'i wasayf wal ya'budu rabb hadzal bait allati at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Sadaqallahul azim. Sena kesini sama siapa? Tante. Hah? Tante. Oh sama tante. Tantenya mana? Oh itu tante. Saya ingin nyeluk bule tante. Tante namanya siapa Sena? Bulan Retnasari. Bulan Retna Retnasari. Sari. Makanya dipanggil tante. Namanya ada sarinya. Tante Sari. Naik apa tadi ke sini? Motor. Naik motor. Dibonceng sama tante. Emang kamu ikut tante? Apa ikut mama? Ikut mama. Mama- Tapi mama di Surabaya. Mama di Surabaya. Ngapain di Surabaya mamanya? Merawat Yangti. Oh ngerawat Yangti. Yangtinya rumahnya Surabaya. Oh di rumah sakit. Yangtinya di rumah sakit. Mama ngerawat Yangti lagi di rumah sakit.
Masya Allah. Mama nggak nikah lagi nak? Kan mamanya masih muda. Kamu pengen punya papa lagi nggak? Misalnya papanya kamu jadi polisi gimana? Mau nggak? Mau. Mau. Papanya kamu jadi tentara? Mau? Oh mau banget. Ya bilang sama mama, mama aku pengen punya Papan dan Ramil. Dan anaknya manis loh Dan. Ya udah, nih pegang Mike. Minta sarung enggak kamu? Nggih. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga. Kamu tahu kan? Ngerti dari TikTok rame kok. Sarung mangga. Ayo kata-kata saya. Ayo. Sarung mangga. Ayo sayang. Ayo toh. Sarung mangga pasti enak. Sarung mangga pasti enak. Yang penting kalau makan jangan sak pelok-peloknya. Dah. Pinter ya sayang ya. Tak kasih. Duh ini. 100 kurang dah. Kurang dah. Hah? Aku rana koni sampean. Ya udah 200. Wek ora tak takoni kurang dah. Ya wes. Ditanya pelungkar-pelungkar kok. Ya udah. Kasih sayang ya, pinter ya. Ayo satunya. Salim dulu sayang. Pinter ya. Mondok nak nanti nak. Ayo kamu. Halo. Cung buanter. Ayo. Ayo. Salam dulu. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Siva Rahayu. Panggilannya? Siva. Civa. Civa rumahnya mana? Bula. Yang bulak siapa? Rumahku. Loh. Wong sakmene iki bulak kabeh. Boten. Boten. Apa itu nanya rumahnya kamu mana? Bula. Alamat Siva, alamat rumahmu mana? Tirta Binangun. Tirta Binangun. Oh, Tirta Binangun. Lah sing bulak niku wau napa sing bulak? Dusun. Hah? Dusun. Oh, dusun bulak. Yang lain diem ya, aku nanya Siva kok. Siva sekolahnya kelas berapa? 6. Kelas 6. SD apa MI? SD. Berarti kan tahun ini nanti lulus Siva, udah hampir. Mondok enggak nanti rencananya? Enggak. Enak kok mondok. Kenapa kamu enggak pengen mondok? Enggak bisa umbah-umbah aku. Oh, enggak bisa umbah-umbah yo belajar Siva. Itu ada tukang laundrynya namanya Maimunah. Enggak harus diumbah sendiri di pondok. Belajar nak. Nanti kalau kamu mondok ya, semua yang di pondok pertamanya yang enggak bisa umbah-umbah Siva. Nanti lama-lama bisa. Apa dulu gitu. Kayak kamu mondok pertama enggak bisa umbah-umbah, tak ucek nganggo sikil ngene. Enggak bisa kok, tak kopiok. Lama-lama bisa. Terus apalagi kenapa enggak mau mondok? Kenapa? Nah iya, sekarang Siva ikut siapa di rumah? Ibu. Sama ibu. Ayahnya meninggal. Iya. Siva punya adik. Enggak. Kakak Punya berapa kakaknya? 2. Cowok apa cewek? Cowok semuanya. Udah nikah semua? Belum. Belum. Siva sekarang sama ibu di rumah. Iya. Nah iya mondok nak. Enak mondok itu keren. Pengen jadi apa nanti cita-citanya coba? Polisi. Loh kan. Kenapa Siva kok milih pengen jadi polisi? Biar apa? Ayu. Pancene iya polisi wedok ki ayu tondan. Sampai iki le pengen jadi polisi. Kenapa? Ayu. Kamu nanti kalau jadi polisi mesti ayu, ora kaya mburimu kuwi. Kenapa mburimu kok nggak ayu-ayu? Soalnya nggak jadi polisi. Makanya buret-buret kayak gitu. Tifa nanti jadi polisi ya sayang ya. Biar ayu. Terus apa lagi? Bisa nembak. Bisa nembak. Yang kamu tembak siapa nanti? Pencuri. Pencuri. Ini ada pencurinya di sana itu. Kamu mesti sholawatan mesti pinter kamu. Nyanyi apa sholawatan? Salawat. Sholawat ya coba sholawat apa Siva? Kamu kesini sama siapa? Sama teman. Duh, naik apa? Naik sepeda. Motoran? Sepeda ontel. Boncengan apa sendiri? Sendiri.
Kamu naik sepeda ontel dari Bulak sampai ke sini. Iya. Berapa kilo jaraknya? Jauh nggak? Enggak. Oh deket. Jam segini biasanya kan kamu ngaji. Habis maghrib. Oh ngajinya habis maghrib. Iya. Kalau habis asar? Habis asar main. Main apa biasanya? Ambil mangga. Lo berarti sing tukang nyolongi pelem ki. Nggih. Nggih. Mundut sing dipundhut manggane sinten biasanya? Manggane tangga, Pak. Damel napa terusan niku peleme? Rujaan. Damel napa? Rujaan. Oh, rujaan. Taman nek rujaan kalian sinten biasanya? Teman. Wale kanca-kancane. Yamen ten iki mundut mangga. Nggih. Damel napa nek mundut? Biasane? Kerjaan. Hah? Kerjaan. Lah mboten carane jukuk piye? Carane len jukuk sampean. Enek. Sipa menek dhewe. Nggih. Padahal pohonnya dukur lho, tinggi lho. Kamu berani menek mangga? Ya itu teman. Biasanya ngambil berapa kamu? Ya 1, 2 gitu. Kondo sing duwe to ora? Kondo. Piye le kondo? Mbah nyuwun manggane. Gua apa to, Nduk? Kerujaan. Lah, bumbune apa wae rujak kuwi bumbune? Karo. Zaman nek nggae rujaan mangga kuwi kan enek bumbune to, Nduk. Ya. Bumbune apa? Kacang. Kacang terus apa meneh? Oh, entuke kacang teko ndi? Tumbas. Terus apa meneh? Lombok. Lombok. Entuke lombok teko ndi? Tumbas. Ngangge duwite sapa? Duite kanca-kancaku. Urunan ngono berarti. Gue gak pareng nyolong, nyuwun nggih. Nyuwun. Pamit nyuwun diparingi, mboten pareng mundut. Mosok angger sore cukup mangga terus. Nggih boten. Kadang-kadang apa liyane mangga? Poli. Apa? Poli. Oh poli. Saged poli. Delok. Delok. Ya. Padha berarti, Ngene ditakoni bar poli apa? Bengi kula ceramah. Saged ceramah? Delok. Calon polisi. Ya udah. Tak paringi sarung ya. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga supaya mbok cukuki kuwi. Ayo, sarung mangga dirujak. Sarung mangga enak dipakai, tidak melorot. Sarung mangga enak dipakai, tidak melorot. Kecuali dipakai nyolong mangga. Dia akan melorot sendiri karena di dalamnya sudah ada mangga. Sipa. Termondok nanti nak. Insyaallah. Tak paringi duit 50.000. Ram. Hah? Gue tuku lombok, gue rujaan, 100. Ayo sholawatan dulu nanti tak tambahi. Ayo, Apa? sholawatan dulu. Nyanyi apa sholawatan? Selawat. Sholawat, ayo cepet. Tak tambahin nanti. Ngakeh. Hah? Sing akeh. Iya. Kenek gue tuku mangga 2 kintal. Mangga bosok. Ayo. Allahumma. Ayo sholawatan. Lu kok gak iso? Nyolong pelem iso kok sholawatan ra iso. Ayo sayang. Sholawat, ayo. Bisa ndak? Sallallahu ala Muhammad. Bisa ndak? Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sekarang kamu jadi polisi, siapkan barisan. Ayo coba. Siap, gerak. Terus. Setengah rencang kanan, gerak. Terus. Tegak, gerak. Terus. Turun. Masuk polisi kok lemes ngono. Siap. Gerak. Sing tegas, ayo coba. Siap, gerak. Nah, terus. Setengah rencang kanan, gerak. Kakek mau kok setengah ayo. Lencang kanan ngene mosok setengah ae ngene. Terus. Tegak, gerak. Terus. Turun.
Ya wes. Tak tambahi. Kowe dikongkon Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is gitu. Harap kumpul bojo ya dikon donga bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lek kumpule iki ape mangan bareng. Kowe iki pikirane kok ya. Niku nyadari nek kula sampean asline ra iso apa. Kula sering matur umpama menungso ki iso. Wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa niku dokter. Dokter iki paling ngerti penyakit kok, ngerti obate kok. Mestine dokter-dokter kuwi sehat-sehat, nang umure dawa-dawa wong dekne iso. Mbah ra digatekne kok. Nyatane sak pinter-pintere dokter ya padha karo wong sing ora dadi dokter. Malah kadang ono dokter spesialis jantung matine kena serangan jantung. Gitu? Ono dokter spesialis mata beleken. Padahal ndekne spesialis mata, malah kacamatane kandel. Dokter spesialis kulit nang gudiken ngono kuwi enek. Lah iya, umpama menungso niku iso anak sing paling pinter niku ya anake guru, anake kiai, wong tukang minterno anake wong. Mestine anake dhewe lak pinter-pinter. Tapi apa kabeh anake kiai pinter, anake guru pinter? Ora. Kadang eneng anake kiai ki yo ono model. Bapake kiai tapi anake on. Anake guru enek kok no sekolahane peringkate sejumlah murite. Wong sak kelas cah 36, ndekne ya peringkat 36. Padahal ibuke guru, bapake guru. Kuwi bukti lek menungso ra iso. Umpama menungso iso, wong sing klambine paling apik iku ya penjahit. Wong penjahit iku lino gawekno klambi wong apik-apik sesuai pesanan. Nggekno klambi wong ngono apike ndahne klambine dhewe lak tambah apik-apik mestine. Tapi buktine ora kok penjahit klambine tambah elik-elik. Sing apik didol. Delok wi tanggamu wedok sing dadi penjahit kayak klumbrak-klumbruk nganggo daster ambek kalungan meteran. Gek dastere wis ngepir tambalan 7 ngono kuwi. Lho, umpama menungso kuwi iso, omah sing paling apik iki omahe tukang. Tukang iki pinter nggekno omah wong, nggekno omah wong liya apik-apike ngono. Mestine omahe dhewe lak tambah luwih apik. Nyatane rata-rata tukang malah omahe ra dadi-dadi. Nggih napa mboten? Aja rame-rame. Umpama menungso kuwi iso, anak sing paling kuat, gagah, anake tentara, anake polisi. Delok to bapake kaya ngene iki. Gagah-gagah, Kapolsek dan Ramil. Anake mesti gagah, kuat. Tapi nyatane ora, kadang anake tentara, anake polisi yo cacingen ngono ku ya enak. Bapake gagah, anake bungkringen. Pancen menungso ora iso. Mulane akeh wong cilaka, akeh wong blai gara-garane rumangsa iso. Akhire dheke sembrono mergo rumangsa iso. Ora gelem njaluk bantuan karo sing iso, lali Gusti cilaka dhek. Akeh wong slamet mergo rumangsa ora iso. Akhire hati-hati, apa wae njaluk tulung karo sing iso, wong awak dhewe iki ra iso. Paham? Balik nggone masalah anak sing ngremehno wong tuwa. Wonten tamu wonten kene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamune malaikat ngembo dadi menungso. Terus tanglet ngeten, ya Muhammad, mata taqumus saah. Wahai Nabi Muhammad, kapan terjadinya hari kiamat? Lo kiamat lo ditekokno Bu. Kanjeng Nabi jawab, mal mas'ul bi a'lama minas sa'il. Maaf, aku yang ditanya
tidak lebih tahu daripada Anda yang bertanya. Nek cara Patihan Rawa sepurane padha ora ngertine. Tamune tekok meneh, wa ma asyratuha. Lek ngoten tanda-tandane kiamat niku napa? Lah nek iki aku ngerti dawuhe Kanjeng Nabi. Awakmu lek pengen roh tanda-tandane kiamat diantarane antalidal amatu rabbataha. Nek wis ana pembantu nglairno juragane. Maksude piye? Pembantu nglairno juragane iki maksude akeh anak ngremehne wong tuwa, akeh anak wani karo wong tuwa. Wong tuwa nasibe kaya pembantu, anak gayane kaya bos. Saiki kira-kira pun kelakon napa dereng? Krasa pembantune. Saniki mulai kathah wong tuwa ki nasibe kaya dadi pembantune anak. Nggo kongkon-kongkonan ambek anak. Nggih mboten? Anak gayane kaya bos, seneng ngongkon moh di, seneng merintah moh di, seneng ngomongi moh di. Bos kan nek ndek karep ora kenek dipenggak, lek njaluk-njaluk ora kenek disemayani. Anak sampean ya wis ngono. Syukur. Sampean kudu siap, pancen iki ujian zaman akhir, Bu. Anak gayane kaya majikan, anak lek nang wong tua gayane kaya bos, wani ngongkon wong tuane, wani merintah wong tuane, nek ngomong ora basa karo wong tuane, rumangsa pangkate luwih dhuwur timbang wong tuane. Sementara wong tua kalah karo anake. Akeh wong tua nggo perintah-perintahan anak, nggo kongkon-kongkonan anak, nasibe kaya-kaya dadi pembantune anak. Kon ngewangi masak, nyapu, mbah-umbah, kon momong putu. Ra nek opahe pisan. Halo. Wong endi lu ngono ketoke. Iki, Bu, aku iki melas. Mesakne aku, wong tambah tua kok uripe tambah rekoso. Wayahe sampeyan tambah tua ki tambah mulya, nang dipenak-penakno uripe sampeyan. Kawit enom lho uripmu wis lara, terus penakmu. Cobi to dipikir diangen-angen. Lah iya, kawit cilik wis lara, zaman nom-noman ya lara. Dadi wong tuwek ngrumat anak sak pirang-pirang ya mbandani anak ya lara. Bareng wis tuwek kok isek terus penakmu. Lara wis dientek-entekno mbiyen, Bu. Saiki wayahe jenengan penak-penakno uripe. Gek nang istirahat, gek ndang dipenak-penakno uripe, ngatah-ngatah keleh ibadah, zikir, nyaket dateng Gusti Allah, nggo persiapan sangu sowan ngersane Gusti Allah. Aja gelem lara meneh sampean. Larane wis bar mbiyen. Ngono sek keploro diberuki putu papat. Lho ngene iki arep mangkat salat jamaah ra iso gara-gara diganduli. Arep budal pengajian ya ora iso menyang mergo direpoti. Duwe duit arep sedekah ya ora sida gara-gara duwite nggo nyangoni. Wong tuwek goblok. Lah terus penake sampean lho sok apaan? Pengumuman sing dititipi putu nang balekno nang gone bukane. Mah aku mah lara ngono. Kula niku paling melas enten tiyang sepuh ngoten niku, ya Allah. Melu anake dhewe lho nasibe kok kaya dadi pembantu. Masya Allah. Iki pancene
coba zaman akhir. Wes. Padahal anak ki umpama ngerti barokah ngrumat wong tua, rebutan ya kaya wong kene lah rebutan moh. Kadang dieloki wong tuane ngono ku, ya Allah digeno kamar cilik no pinggir pawon pinggir kandang pitik. Digeno bayang teko pring kriyet angger dienggo turu gegere kecantol paku ngono ku. Mak wis tuwek ape apa jare. Ya Allah. Maaf ya, aku nggak tahu kalau kamu di situ. I love you. Sorry ya, dia dongsong di bawah godong gedang. Bu, nomor loro saiki. Kanjeng sampeyan ki ra melok ngundang kok ape ngatur aku. Kanjeng Nabi yo sedih kapan ana mangsa wong tua ora welas marang anak, wong tua ora sayang karo anake. Kuwi ya dadi alamat rusake donya. Kok ngoten? Ayo eling ridallah fi ridal walidain. Gusti Allah seneng nang anak, kuwi ngenteni senenge wong tuane anak mau. Nek wong tuane ridho, Gusti Allah nderek ridho. Nek wong tuane gak ridho, Gusti Allah nderek gak ridho. Kasarane nek wong tuane sayang nang anak kuwi, Gusti Allah nggih nderek sayang. Lah nek wong tuane gething, Gusti Allah nggih nderek. Ya Allah, hadis iki Ibu sering dienggo nuturi anak supaya anak ora wani-wani karo wong tua. Nggih mboten salah. Bener, ridallah fi ridal walidain. Anak, nek kepingin entuk ridane Allah, uripmu mulya bahagia donya akhirat, kudu entuk ridane wong tua loro. Mula aja wani-wani karo wong tua, aja pisan-pisan nglarani wong tua. Bener, hadis iki nggo nuturi anak. Tapi sing luwih penting maneh, hadis iki nggo nuturi wong tua. Wong tua, nek kepengin duwe anak sing apik, anakmu supaya oleh ridane Gusti Allah, awakmu kudu sing seneng karo anak, kudu sing sayang karo anak. Mergo ridane Allah ditampa anakmu, kuwi ngenteni ridamu nang anakmu. Awakmu kok nganti gething karo anak kuwi dosa gedhe, mergo gethingmu nang anak medhotno ridane Gusti Allah. Arep ridho karo anakmu gagal, ora sida, ora tekan, terhalang kebencianmu. Janjane Gusti Allah arep maringi ridho, ning kaling-kalingan gethingmu nang anak kuwi. Mulane ngapunten ana bocah nakal, terus wong tuane kok gething karo bocah kuwi, titenono lak tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal. Keranten napa? Bocah kuwi babar pisan ora ketetesan ridane Gusti. Mulane aku pesen sampeyan umpama kok nggadah anak nakal, Bu, tolong ojo nganti sampeyan gething, ojo nganti sampeyan anyel, mangkel, benci, ojo. Anak nakal kok sampeyan gethingi, tambah dadi nakale. Mergo anakmu iki ora iso sambung karo ridane Gusti. Sampeyan aja lali, anakmu sing apik, pinter, manut kuwi amanah titipan teko Gusti. Anakmu sing nakal ndablek wani karo wong tua kuwi ya amanah titipan teko Gusti. Sampeyan diuji karo anak kuwi. Lah biasane wong tua niku kok atine niku lho sok ora padha. Lek anake pinter manut ngono ku disenengi. Lah nek anake ndiablek nakal wani digethingi. Iki bahaya, Bu.
Mbok paham mbok ora ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak kuwi mbah pinter mbah nakal wong tua wajib padha sayange. Anak pinter disayang wong tuane tambah pintere. Anak apik disayang karo wong tuane tambah apike. Mergo anak terus sambung karo ridane Gusti. Anak nakal disayang karo wong tuane berkurang nakale. Sek nakal disayang terus karo wong tuane berkurang maneh nakale. Terus disayang karo wong tuane entek nakale. Mergo anak kuwi sambung karo ridane Gusti. Anak apik kok digedhingi karo wong tua, suwe-suwe berubah dadi elek anak kuwi. Mergo ora nyambung karo ridane Allah. Iki pentinge wong tua perhatian karo anak, pentinge wong tua sayang karo anak. Ya Allah, Bu, sing seneng kalih anak nggih. Sampeyan nek atine kok kudu mangkel karo anak ndang cepet-cepet istighfar. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Ati kula kok ngeten to Gusti. Ati kula kok kudu gething kalih anak kula piyambak Gusti. Kula nyuwun ngapura. Nang cepet-cepet mumpung anakmu durung putus teko ridane Gusti. Paham? Tak baleni. Umpama sekali waktu atine sampeyan kok kudu ora seneng karo anak, lumrah kadang-kadang jenenge wong kok wong jenenge ati iki bahasa Arabe qalbun, qalb maknane molak-malik, kadang seneng kadang mangkel. Suatu ketika kok atine sampeyan kudu gething karo anak, kudu mangkel, kudu benci karo anak, dan cepet-cepet istighfar sing kathah. Astagfirullah Gusti, kula nyuwun ngapura. Ati kula kok kudu gething kali anak kula dhewe Gusti. Supaya anakmu ora putus karo ridane Gusti. Ayo dieling-eling. Anak ki hiburan. Aku malah eling ngomongane wong gek biyen. Anak kuwi nek sek cilik anakmu. Anakmu tenan. Engko nek wis remaja dewasa dadi kancamu. Nek wis tuwa genti dadi wong tuamu. Jajal sama nangen-nangen lah iya. Anak ki nek sek cilik anakmu nyeneng nih. Hiburan tenek kenek nggo jampi sayah. Kesel bar tandang gawe teko njaba mulih petuk anak anu ilang kabeh rasane kesel. Tenan nek sek cilik iki lho. Nyenengne kowe ora ana eleke babar pisan dikutang-kutang tak kintung anak ganteng, anak bagus, padahal anak ireng korengen lho. Ya anak ganteng, anak ganteng. Pancene kuwi anakmu nyenengen kenek nggo ramen-ramen omah. Jarene omah ki nek ra nek cah cilike sepi ya Bu ya. Tenanan kuwi. Apik tok isine, mbok isuk-isuk sarapan lagi oleh 30-an nih lho. Anak dipangku kok cret prokotok-kotok-kotok. Ngono ku ya ora mangkel. Pintere anake ngerti mamane maem ditambahi vitamin sayang yo ngono. Cret lho dianggap vitamin. Jajal ibuke tepak mangan, bapake liwat ambek tot prot ngono. Hantem piring kok. Nggih mboten? Pancene anak nek sik cilik niku anakmu tenan nyuwenengne. Leh. Mosok enek ibu mangku anak isuk-isuk barados nganggo klambi anyar to diompoli anak. Klambi anyar diompoli tak banting pisan mosok enek. Ora enek ibuke sing edan. Engko anak kuwi nek wis remaja, dewasa, ganti wesan dadi kancamu. Ibu-ibu sampeyan nek ndek anak perawan ngono gayane wis kaya kanca ambek sampean. Kudung gentenan, tas gentenan, sandal gentenan, kadang tukaran perkara rebutan lipstik.
kaya kanca. Buke ning senengane nggih kudungku terus. Wong aku lagi gawe ping pindho kok apik kok dienggo buke. Ya apik tapi ya sampean tuku dhewe senengane nganggo nggonku wae. Halah wong tase buke ya mbok nggo ngono kok. Pantes ngono modele. Kaya kanca. Lah wedake buke sing ngentekno sapa? Apane aku nganggo ping pisan tok ngono kok. Nggih Bu nggih. Jajal to nek sampean duwe anak wis perawan modele lak kaya kanca ambek sampean. Bapak-bapak duwe anak Joko kaya kanca wong jaket yo gentenan, helm yo gentenan. Nah Pak Kapolsek ki ambek putrane yo jaket gentenan, helm gentenan. Nggih, kadang rokok genten ngemut. Lah kula niku sakniki kalih anak kula kan pun remaja sakniki. Ganteng pol. Wingi kula jak ten kene Taiwan. Jenengan tingali nonton TikTok nggih rame. Niku wis sakniki wis kaya kanca ambek aku. Ndek niku mulih teko pondok kan tak sampai sakniki tak sik ten pondok. Ngoten niku mulih marang klambiku dinggo, jaketku dinggo, angger liwat sriwet klambine sapa dinggo. Pas Pak. Menjajal. Ya wis kaya kanca, Engko anakku nek wis tuwa, ganti dadi wong tuamu. Sing ngramut sampean. Saiki sampean ngrumat anak, sampean genti sampean dirumat. Saiki sampean dulang anak, sampean genti sampean didulang. Saiki sampean nuntun anak, sampean genti sampean dituntun. Wong ngrengket. Ngrengket. Ya kuwi diwaca ngrengket kenek ngrengket ya kenek ngrengket ya kenek wong tulisane ngono kok. Sing bener ngrengket. Mulane kerengket. Wong ngrengket. Sampeyan iki ape tuwek. Lah rumangsane sampean ki nom terus ngono. Sampean ki ape tuwek suwe-suwe. Lho mate. Wong ngrengket lho. Ape mati lho gayane kadang-kadang kate lara dhisik. Wong ape mati kok. Nganggo lara dhisik. Nek wis ngono kuwi sampeyan dadi rumat-rumatane anak. Nggih napa nggih? Lah rungokno to. Perlakuanmu nanggone anak saiki menentukan perlakuane anak nanggone sampean besok. Saiki sampean nek nggarap anak kok halus, sok anak nggarap sampean ya halus. Saiki sampean nggarap anak kok kasar, tetenono. Sok ganti anak nggarap sampean kasar. Ana wong tuwa nek karo anake halus, garapane anake ku sakit, demam lawake panas, terus berarti periksakno, oleh sirup nang gak gelem ngombe, umpamane cah cilik rewel, ngono kuwi ibuke ya halus ngono. Nak, dimimik ya sirupe sayang. Engko nek gak dimimik, gak sembuh-sembuh, ketinggalan ngaji, ketinggalan sekolah. Dimimik sayang, kalau udah sembuh nanti dibeliin mainan sama mama. Ayo dimimik sayang, halus. Ono garapane ngono ku. Ayo sayang, dimimik ya. Enggak boleh gitu. Enggak mau. Enggak boleh gitu sayang. Katanya Pak Dokter, kalau enggak mau mimik sirupnya enggak sembuh-sembuh. Masa seneng badannya panas terus. Ayo sayang. Nanti dibelikan mainan. Ngono halus garapane sampai anak gelem ngombe sirup. Ngene iki sok genti anak nggarap wong tuane halus. Ibuke opname ning rumah sakit, anak nunggoni. Bu, obatnya saking Pak Dokter sing siang niki sampun diunjuk napa dereng? Urung nak, buke pahit ape ngombe obat wong pe mangan apa-apa ya ora klebu lho. Bu ngendikane Pak Dokter mboten pareng telat ngunjuke obat. Diunjuk nggih Bu nggih, wong putune lumpun kangen kalih Mbah Utine. Mangke lek mboten diunjuk lak mboten saras-saras mosok ten mriki terus. Diunjuk nggih Bu nggih. Alus ngono garapane. Tapi yo enek
Wong tuwa ambek anak kawasar garapane. Anak bar disuntikno, oleh sirup ora gelem ngombe. Diombe. Anggitmu ora dhuwit to piye iki? Tak lotek cangkemmu pisan ngono. Ayo, mangap. Kapan ora mbombe tak lotek cangkemmu. Tak lotek cangkemmu. Lotek cangkemmu. Titeni, so anak nggarap ibuke ya kasar. Mbokane nang rumah sakit, anake pas nambangi panilike. Lha iki kene obat ning kene iki rong dombe ta piye, Bu? Urung nak, buke cangkeme pahit. Wis suwe, Bu, nek wong gering cangkeme pahit ya wis suwe. Pengen waras to ora? Suwe no kene iki ya duwe anggitmu nang ora bayar larang to piye. Aku iki ra ngrumat sampean tok, ya ngrumat putumu barang nang omah. Nanti ombe ora mbok ombe tak loloh tenan. Ayo. Tak loloh tenan ora gelem ngombe. Bu. Lih, ndahne ndah iya ya. Ndahne senenge engko sampean nek wis tuwa terus nggo royokan anak, kabeh-kabeh pengen ngrumat. Sampeyan sopene gelem ra gelem dadi rumatane anak. Mulane saiki enek wong ngomong ngene, "Mbak, titenono, Mbak. Aku nek wis tuwek, ora bakal ngrepoti anak. Aku ape urip dhewe. Wong tuwek kok ngrepoti anak." Biasane ngene iki wong tuwek anyaran. Gayane mau ngrepoti anak, bareng tuwek tenanan. Yang gerugo. Iso ngeder-ngeder ngono kok. Aku melok sapa? Aku melok sapa? Ndahne senenge terus anak lima ngelumpuk nang rebutan. Melok kula mawon, Mak. Nderek kula, Mak, nggih. Nderek kula, Mak, sijine. Engko nderek kula, Mak. Aku kan anak terakhir to, Mak. Ya kesayangan ya, Mak ya. Jere sijine yo gak aku anak mbarep kok. Kebanggaan ya, Mak ya, melok aku. Nderek kula ae, Mak. Omahku cedhek masjid. Engko sampean tak geno kamar sing ngombo iso salat jamaah terus. Ndahne senenge anak lima rebutan. Ndahne nelongsone wong tua wis ngeder-ngeder, aku melok sapa? Anak pitu ngelumpuk nang ra enek sing jawabi kok. Meneng kabeh ra enek sing semaur. Enek sing ngomong siji yang ngelarakno uteke. Melok sapa-sapa ya kenek to, Mak. Wong anake sampean akeh kok bingung. Melok sapa-sapa ya ora apa-apa, sing penting aja melok aku. Nyapa to? Saiki kok mulai akeh wong tua sing ra patek seneng anak. Lho akhir-akhir iki mulai akeh lho. Wong tua ki ra patek seneng anak. Tapi isek mana? Lah iki lho masalahe. Ora seneng anak tapi isek agak bingungno to. Jane nek ora seneng anak ki ya aja anak. Lah iki ora seneng anak sek monak. Loh, langsung jawab wonge, kabene gak berhasil. Kebrotolan. Bu, anak mbiyen ki ora patek pinter, tapi akhlake apik-apik, unggah-ungguh tata krama dienggo. Nggih napa nggih? Nek pintere ora patek pinter, tapi akhlake apik. Nek dinasehati dituturi ki ngrungokno ya dienggo. Nek pintere kalah karo cah saiki. Wong cah biyen sekolahe mek apa to ya mek ngono kae, sekolahe kadang bayar juwet tok. Lih, sekolahe cah gek biyen mek ngono kae to. Ra patek pinter kathek panganane ki ya telo, gembili, ganyong, gethuk. Mulane cah biyen ngisinge perengkel-perengkel. Saiki ya pokoknya mengandung gizi, nutrisi, vitamin wis ndak karo-karuan, spaghetti, pizza. Mbah apa ae aku ora roh jenenge aku. Pinter-pinter ta saiki, tapi modele kaya ora ndek kuping nek diomongi wong tuane. Betul? Bedane iki lho, Bu. Wong tua mbiyen ki perhatian karo anak. Anake ora salat, dipeleter tenan ambek wong tuane. Masalah salat, ayo wis luhur ta urung? Wis magrib ta urung? Open dolan ya dinjarno, tapi menjelang magrib wayah ngaji digoleki kon ngaji. Anak mbiyen wong tuane open,
kapan bar maghrib ngono ayo diunekno ngajine bar ngisak diunekno ngajine disimak karo buke sekolah ana PR to ora sesuk timbangane bingung nang sekolahan ayo nek digarap ditunggoni ibuke open ibuke ibu zaman biyen ki nek bar maghrib nunggoni anak ngaji ibu saiki nek bar maghrib nunggoni anak ngaji apa tiktokan ibu biyen ki nek mapan turu karo ngeloni anak ge anake diceritani dinasehati semacam cerita itu merasuk ke jiwanya anak akhirnya membentuk karakter diceritani sing apik-apik tokoh-tokoh hebat akhirnya anak punya cita-cita pengen seperti tokoh hebat yang diceritakan ibuke ibu zaman saiki nek mapan turu ngeloni anake apa ngeloni HP ya Allah ibu mbiyen iku nek ngeterne anak ning sekolahan diterno tekan sekolahan pasrahno gurune pun Pak Guru Bu Guru kula pasrahne jenengan mulih engko wayahe mantuk dijemput ngono ae kadang kon mulih dhewe ibu saiki yo ngeterno anake ning sekolahan PAUD pos PAUD TK playgroup SD anake sekolah ibuke nang njaba yo sekolah dhewe gawe kelas dhewe nggih napa mboten nyapa ngono ku gerombol padha-padha wali muridé ngono ku nyapa Bu nyapa to perhatiane wong tua nyang anak saiki kok berkurang soalnya donya saiki tambah sugih wong kuwi tambah sugih kepinginane tambah akeh aneh wong kuwi jane tambah sugih apa-apa duwe lak kepinginane garis sithik niki ora tambah sugih apa-apa duwe kepinginane tambah wong saiki lak tambah sugih to mbiyen mangan sego putih lawuh daging lawuh iwak pitik nek ora slametan ya ora kelakon ya to biyen mangan lawuh dadar yo ngenteni ndok kopior saiki wong ngrengket kuwi dikei beras sembako beras raskin bantuan teko pemerintah rarep didol serakah mbiyen tuku klambi anyar ngenteni bodo nggih mboten samane saya kelingan to sekolah mbiyen ditukono sepatu nang dawa no sikile ndek sepatune dawa supaya pas ju beli gombal mbek diomongi nduk diwet-wet sampai kelas 6 ya nduk ya sikile ndek nang sepatune dawa apik lucu kaya Donald bebek ngono ya Allah sepeda motor mbiyen sak desa sing duwe wong loro no paling akeh saiki sak omah kadang sepeda motore 4 5 nggih napa nggih aku teko wong tambah sugih niku kepinginane tambah sithik napa tambah kathah wong lanang duwe kepinginan wong wedok ya duwe kepinginan wong wedok ambek wong lanang ambek wong wedok kepinginane kathah pundi pengenane wong lanang ambek wong wedok akeh ndi ya wong wedok wong lanang ndek kopiah siji cukup wong wedok kudung siji kurang wong lanang duwe tas siji cukup wong wedok tas siji pokoknya lek masalah sandangan wong wedok ra nek cukupe mulane wong wedoke sampai wani nganggo sandangane wong lanang ya celana iki sandangane wong lanang wong wedok wani kok celanoan kaos sandangane wong lanang wong wedok wani kaosan tapi wong lanang ra wani nganggo sandangane wong wedok njajal Pak Kapolsek kon nganggo BH dan ramel kon rokan ngono orang kena wani halo le mergo pengenane wong wedok wagih gawedi-gedi mula penghasilane wong lanang dianggap ora cukup akhirnya sing wedok golek penghasilan dhewe sing wedok melok-melok kerja iki ngerusak tatanane kaya wong biyen penak to Bu sing lanang mergawe kerja ning jaba sing wedok ning omah karo ngrumat anak
Sing lanang mulih ngono awake kesel dipijeti ambek sentuk pantes ngono. Sing lanang lungguh sing wedok nyepak-nyepakno daharane pantes ngono. Wong wedok mbiyen iki kena dirasakno tenan kok. Bojo zaman biyen iki krasa. Dadi wong lanang ndek bojo iki krasa. Wong wedok mbiyen ki rupane rapate ayu, ambune penguk, tapi krasa. Kena dirasakno ngono. Wong wedok saiki ki wayu-wayu, ambune wangi sedep-sedep, tapi rapate enek rasane, modele sepo ngono. Nih, lha piye wong lanang iki lho mulih kerja awake kesel tekan omah, "Dik, awakku kok lara kabeh, pijetono sedilo." Padha pegele. Rumangsane sing kesel ngene ku wong lanang tok apa piye? Masih wong wedok ya kesel, malah nek dihitung-hitung ya kesel aku timbang sampean. Sampean bar mergawe tekan omah mangan bar kuwi turu. Ngene iki wong wedok penggawean sik ra karo-karuan. Rumangsane sampean ngene iki terus leren. Bar ngene sik masak, pakaian teng klimbruk, pakaian kotor mosok sampean tau ngopeni sing ngumbah-umbah sapa nek gak wong wedok. Ngono ki ya ra mek ngumbah tok ya sak ngentasine, sak nglempitine. Lah ngene iki kotor ngene wong lanang apa ya tau nyapu, nek anak rewel ngono ku wong lanang apa ya tau ngopeni. Aku men jagakno duweke sampean tok ya ora cukup. Ngene iki tak iwangi kerja ya perkara aku pengen ngentengno sampean. Sampean nggih sing pengertian ngene iki ya mono yahmine lek ning apa-apa kok ora dijak rumbingan. Lah sing lanang gak ya karek urip matane tok ketap-ketip. Ngono ku ora sepo jenenge. Dadi ndek bojo iki modele wis ra enek rasane babar pisan. Lho, iki lho sing pengalaman guyu wong loro iki lho. Sehingga waktune wong tua kanggo anak hampir gak ana, mergo polahe wong ngrengket bleber-bleber golek dhuwit, golek butuhan sampai ngerusak tatanan. Gusti Allah ngatur donya, awan nggo kerja cari maisha, bengi nggo istirahat karo ngibadah. Lah mergo wong ngrengketi butuhane sak pirang-pirang, kepinginane sak pirang-pirang, akhire nek iso bengi bereng dienggo awan. Mulane saiki wis akeh to pasar buka 24 jam. Toko buka 24 jam. Sedelok maneh titeni sedelok engkas, ngrengketi tandur jam 12 bengi. Sampun bentung sawah kabeh. Jajal saiki pikir, iki wis mulai kok. Ya toh? Lha terus waktumu untuk anakmu kapan? Perhatianmu kepada anak-anakmu di mana? Tanggung jawabmu kepada anak-anakmu di mana? Sehingga waktu nggo guyon karo anak emeh gak ono. Saiki wis mulai akeh. Wong tua ape lunga kerja bingung mikir anakku kita titipno sapa. Mulane saiki mulai akeh wong buka pekerjaan menerima penitipan anak. Nggih napa nggih? Ya perkara wong tuane do bingung arep lunga kerja kuwi anakku tak titipno sapa. Saiki akeh lho tempat penitipan anak. Wong buka pekerjaan tempat penitipan sedelok engkas titenono. Akeh wong ape lunga ape metu bingung, bapakku kita titipno sapa. Mulane delok engkas no Nganjuk ki bakal enek tempat penitipan bapak. Ora mek tempat penitipan sepeda tok. Lha tenan iki. Halo. Duh, wong saiki wis mulai kata. Oh, ya Allah, mboten ketinggal. Maaf ya sayang ya. Aku nggak tahu kalau kamu pengen lihat wajah aku. Siapa mau nyendel? Mesti nggarai laris ya endele kuwi kaya. Lho saiki wis mulai akeh ana anak marang ibuke, "Bu, kula badhe matur." Ora ngerti ibu repot ngene apa piye. Aja saiki, sok-sok nek ibu wis ora repot. Delok engkas bakal ana. Ibu marang ning anake, "Nak, ibu ana perlu." "Aku repot, Bu." "Sok ae, nek aku ora repot tak kabari." Loh, iki bahaya Bu. Sehingga anak sekarang banyak yang
kurang mendapatkan perhatian dari orang tua, ngerasa kurang mendapatkan kasih sayang dari orang tua, akhirnya broken home. Jadi ini anakmu brutal, di rumah nggak mendapatkan kedamaian, di rumah nggak mendapatkan perhatian dari orang tua, keluar rumah anakmu sepeda motoran, kenal potnya diblong, akhirnya anakmu terus lek wis ngono ku tawuran nganjuk sak pirang-pirang. Loh, salah satu faktor penyebabnya apa? Kurang perhatian dari orang tua, sehingga anak-anak pelampiasannya yang ngono kuwi. Mikir ketok ebukane. Kae anakmu tahu tawuran kae, kudung ireng kae. Sing bonyok kabeh perkara tawuran kae ya anakmu to kae. Loh, anak-anak nakal itu rata-rata kurang perhatian dari orang tuanya. Aku iso cerita ngene iki, Bu. Soale pondok kula niku kathah nampung lare model ngoten niku. Korban dari keganasan orang tua. Kathah tenggen kula. Ya alhamdulillah anake saiki solih-solihah wis apik-apik. Ya sabar wis, aja kaya ibumu kentir. Ya tak tuturi ngono, aja kaya bapakmu gerandong kaya ngono. Lah bapake wis ora ngopeni, ibuke ora ngopeni. Kaya aku saiki dadi bapake sekaligus ibuke. Cuma ora iso ngemiki ngono ae. Ora semaput iki kelemon. Lah terus aku tahu kamu tuh udah terlanjur jatuh cinta sama aku. Makanya meskipun sekarang banyak penceramah-penceramah baru, kamu tetap gak berpaling ke lain hati. Kamu tetap setia sama aku. Makasih semuanya, I love you. Alah tuwek rasa ngene-ngene. Wong gila nih. Ya wes saiki pancene kula sampean yo kudu siap wong iki tantangan zaman, ujian zaman wis ngeten iki terus saiki piye? Aja nyalahne sapa-sapa. Iki ora kok salahi kono salahi kene. Wes ayo nyalahne awake dhewe. Wes aja kathik nyalah-nyalahne wong. Wes ayo nyalahne awake dhewe-dhewe ngono ae lho. Sampeyan ora usah kathik ribut mikir barang sing dhuwur-dhuwur, ora tekan sampean. Ayo ibedak binafsik, mulai dari diri kita, dandani awake dhewe-dhewe. Wis ayo nyalahne awake dhewe-dhewe ngono ae lho, dandani awake dhewe-dhewe. Lek eneng sing rame-rame nang gone medsos masalah apa wae, rasah melok-melok, pokok ora ono urusane karo sampean. Oke? Wis sampean ora usah melok-melok, wis ora ono urusane karo sampean kok. Iki neng rame masalah nasab, alah rasa melok-melok sampean. Angger wonge alim, akhlake apik, eloki mbah keturunane sapa ae. Wonge alim, akhlake apik, kena nggo contoh, bisa menjadi uswah teladan, ikuti. Wis ngono ae, sampean ora usah kathek ndelok. Nggih? Rasa melok-melok ngono ku ben diurusi sing seneng ngurusi ngono kae. Nek kula aku ki wong blakraan, aku ki wong elek, aku ape ngajak boloku sing padha burek-burek ngene iki. Wis rasah mikir nasab, mikir nasib ae. Cocok? Ngopo wong sing dibiji karo Gusti Allah ya ora ngono kuwi kok. Sing dibiji Allah ki akhlake, takwane. Sing dibiji karo Gusti Allah kuwi kok. Ngopo? Wis ora ana urusane karo awak dhewe ngapain. Pokoknya muga-muga negarane awak dhewe iki tetep dijaga keutuhane karo Gusti Allah. Masyarakatnya dijaga kerukunane karo Gusti. Wis ngono ae lho Bu. Ayo ndandani ibadahe ae. Ayo do ngapiki salate, ayo ngapiki zikire. Ngoten mawon Bu nggih. Pun mboten usah melok ribut-ribut ngono ku nambah-nambahi dosa sampeyan tambahan. Wong utangmu yang urung lunas ngono kok. Kowe luwih wajib ngelunasi utang kuwi lho nanti pikirke mumpung urung mati. Karo ayo mempersiapkan
anak-anaknya agar menjadi generasi bangsa, generasi agama yang berkualitas. Nah carane piye? Ya sekali lah pesene Kanjeng Nabi kae, akrimu auladakum, mulyakno anak-anakmu iki lho, dadekno wong mulya. Carane piye? Ya iseni barang sing iso ndadekno mulya. Apa isine? Wonten kalih, wa idza qilan suzu fan suzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Niki petunjuke Gusti Allah. Anake sapa wae kapan diiseni ilmu karo iman akhlak mesti diangkat derajate karo Gusti. Wis to anake sapa wae, keturunane sapa wae. Ora kathik keturunane si A, si B, si C, si D. Ndak, umum iki programe Gusti Allah iki umum. Anake sapa wae, keturunane sapa wae, asal diseni iman akhlak karo ilmu mesti mulya, mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Ngapunten, mbok misale najan bapake TNI AD, Tani Angkatan Doran, tapi anaknya penuh dengan iman, akhlakul karimah, penuh dengan ilmu, mesti dukur derajate. Walaupun bapake kiai hebat, kiai top, tapi anaknya kosong dari iman, kosong dari akhlakul karimah, kosong dari ilmu, rendah derajate, mergo diasorno derajate karo Gusti. Aja trimo anake kiai, anake nabi lho, anake nabi Kanan, anake Nabi Nuh, keturunane nabi, anak langsung teko nabi. Kafir ya kafir, neraka ya neraka. Nggih napa nggih? Wis ngono ae. Iki program langsung teko Gusti Allah. Wa idza qila suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anake sapa wae, keturunane sapa wae bakal diangkat derajate donya akhirat karo Gusti Allah. Kapan? Kisenan iman akhlakul karimah karo ilmu kuwi. Ora usah kathik ngandal-ngandalno keturunanmu kowe. Besok nang gone kuburan nge, nang alam kubur ki arep ditakoni mungkar nakir, "Man rabbuka?" Terus sampean arep jawab, "Aku mau jawab, kowe ora ngerti apa piye? Aku ki mbahku nomor 7 ki jenenge Bathara Kala." Turunan Bathara Kala, Bro. Tambah digandhen karo malaikat sampean. Ngopo ngandal-ngandalno keturunanmu? Awakmu iki lho kaya apa? Ngono lho. Justru harusnya kamu bisa membanggakan mbah-mbahmu. Nek pancen kowe keturunane wong apik. Wis jam 5. Apa? Piye maksudnya wis jam 5 kok? Hah? Lah nek kirang yang ngundang meneh. Ceramah kok ora entuk wis. Mangke dalu kula tasik ten Nganjuk, tasik kalih panggenan insyaallah. Pokoke sedina iki full Nganjuk. Full sehari ini saya di Nganjuk, 3 tempat Nganjuk semua. Pon iki bagi-bagi sarung apa ora? Sarunge cap. Ayo nek ana sing omahe Jawa Tengah, ngacung. Jawa Tengah. Tak kei sarung. Jawa Tengah pundi? KTP. Nah, sini. Ono kan? Nih, mik. Nduk, nyuwun mik setunggal kula, Mbak. Kok tak celuk nduk tibake tuwek-tuwek. Alah. Aku ora oleh mengguri belas mergo krasa ireng-ireng padha mbek aku. Tapi keren wis. Ini umur-umur segini masih semangat hadrohan, semangat sholawatan. Tepuk tangan untuk grup hadrohnya. Luar biasa. Ayo nih. Siti Maimunah.
Mbok anggap ra ketok, mbok anggap aku bawur ngono ya. Nah, tulisan KTP segini aku ya masih ketok tanpa kacamata. Anggitmu kaya matamu ngono kuwi. Nganyel ke. Yo. Ya enggak apa-apa. Tempat lahirnya Nganjuk tapi alamatnya Pirikan Secang Magelang. Secang Magelang. Kelahirannya Nganjuk. Nganjuk. Di Secang Magelang sana? Rumah mertua suami. Oh, suaminya Secang Magelang. Sekarang domisili di Kertosono. Oh, sekarang domisili di Kertosono. Enggak apa-apa kan KTP-nya Secang Magelang. Anak mondok di sini semua. Oh, anaknya mondok di sini semua. Iya. Pernah domisili di Secang Magelang? Sudah 12 tahun. 12 tahun di sana. Kok sekarang pindah ke Kertosono? Anaknya minta sekolah apa? Kota, nggak mau di kampung. Oh, gaya anaknya minta di kota nggak mau di kampung terus. Mereka kan Gundong Mbak Yai. Iya, ngerti aku Secang yo, aku yo sering sobo kono. Terus bapaknya? Bapaknya asli Magelang. Asli Magelang sekarang? Sekarang ten mriki. Ten mriki? Nggih. Melu mrene. Nggih. Ngolah ngalih berarti sampean. Mohon maaf, bapaknya kerjanya apa? Tukang. Oh, tukang. Kuli batu. Mulane omahe ra dadi-dadi. Ngono kuwi iki, tukang wis ngono kuwi alhamdulillah. Putranipun pinten? Kalih Mbak Yai. Kalih sedaya ten pondok. Nggih, alhamdulillah ingkang jaler ten Gontor. Heeh. Ingkang putri ten Nglawak Mbak Yai Qadir. Masya Allah, tepuk tangan, subhanallah. Loh ini loh, keren, keren nih. Bapaknya tukang, ibunya Kula napa sambil laundry di rumah kecil-kecil. kalih laundry, loh ibunya laundry, bapaknya tukang. Dua putranya mondok semua, insya Allah sukses putra-putrane. Mergo perjuangannya orang tua luar biasa, barokah. Lah sampean sing golek duit gampang-gampang ae kok kaya ngono anakmu. Weng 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 ngono. Kalah karo iki ndak salah. Aku manggil jenengan mboten salah. Harapannya nanti putrane ke depan seperti apa coba? Nggih kepengin dadi lareng kang sae. Masya Allah. Ibu Maimunah, apa yang mendasari jenengan ngopo putrane kok di pondok nih? Nggih kersane mboten napa kados rencang lari-lari sakniki Mbak Yai. Loh yo tau ngerti dhewe to. Wis darurat klitih iki. Cah bocah saiki. Nggih alhamdulillah. Rumangsaku to kersane mboten kados bapake ngono. Nggih pun ngantos kados bapake Mbak Yai. Lebih hebat daripada orang tuanya kan ngono to. Ngoten Masya Allah, top. Jenengan kok pengen ngelek mriki wonten pengajian? Ada sama teman-teman muslimat Lambang Kuning Kertosono. Oh, rombongan. Naik apa tadi? Sepeda motor. Oh, sepeda motoran. Masya Allah. Jenengan ikut jamaah muslimat juga? Fatayat muslimat semua ikut. Alhamdulillah, tepuk tangan. Loh, iki lho. Tenanan iki seneng pengajian. Anake di pondokne kabeh, ra kaya anakmu kuwi. Mondok arep dadi apa? Wah, anak kudu sekolah nggone sing bonafit kaya anake Kapolsek, anake Dan Ramil ngono kuwi. Ngrumangsane lek mondok ora iso dadi polisi. Lulusan pesantren dadi jenderal pirang-pirang dan pangkate ora trimo sret-sret ngono kuwi. Bintang no kene dan ngono lulusan pesantren. Kuwi putrane ini cocok ngene iki aku seneng. Loh saya akhir-akhir ini kan kalau ceramah ya enggak akhir-akhir ini udah 2 tahun lebih. Aku nyeluk bocah cilik-cilik tak unggahne, tak ajak ngobrol. Salah satu misi saya ngasih semangat dan motivasi kepada anak-anak supaya mau mondok. Jadi misi saya itu gerakan ayo mondok di pesantren. Awalnya aku sing ngilokne, apa saiki balik ceramah iku guyon-guyonan ambek cah cilik-cilik tok. Habis dia nontonnya cuma di TikTok yang penggalan aku ngobrol sama anak-anak kecil itu. Lihat dong videonya secara utuh. Kayak gini kan. Tadi aku ceramahnya udah 1,5 jam. Baru sekarang aku komunikasi sama jamaah. Biyen dilokno saiki nyatane kabeh-kabeh ya tiru. Ngono ku nek komen nggone medsos jerene malah aku sing turu liyane. Ya kono sing tiru kene. Wong kene wis wong lawas ket biyen kok jerene tambah aku tiru sing anyar-anyar kuwi. Ra melek apa piye? Kene sing pendobrak ceramah gaya ngomong sak karepe ngilok-ngilokno wong pendobrake kan iki. Biyen ya dikritiki wong dilolone ra karu-karuan, nyatanya yang paling mudah diterima oleh semua lapisan semua kalangan masyarakat model seperti ini. Ngono ku nek sing Terus aku ngene-ngene iki saiki ya kabeh-kabeh ya tiru.
Ngono kok sing ora ngerti jere. Lho, Abah Hamzah saiki nek nek ceramah tiru kae, carane tiru kae, gayane tiru kae. Ya kae sing tiru kene. Anyel aku. Ndekne ki rong melek ndekne. Ngregetne aku. Iya sarung iya. Kowe ki ra melok tak celuk kok melok engkres kowe ki. Ya mboten napa-napa wong urip niki dikongkon tiru kok tiru sing apik-apik. Wong urip ini dikengken tiru tatanan sing bener, kengken tiru undang-undang, ken tiru Kanjeng Nabi, ken tiru Al-Qur'an. Ana barang apik tiru. Nah kula ditiru, seneng kula. Berarti kan manfaat jenenge, ngoten lho. Ora kok berarti terus iri. Ngapain? Mungkin wis tuwek. Wis wong kawak. Ndek endi sarunge? Ini tak paringi sarung. Nah sarungnya cap apa? Mangga. Ayo, sarung mangga. Ayo, kata-kata. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga enak dipakai. Enak juga dipelorot. Gak dipakai tok. Nyanyi apa sholawatan? Saged sedanten ya wis nyanyi. Ayo nyanyi Bu Maimunah. Lho jere saged sedanten. Suarane kados ngenten Mbak Yai. Mboten napa-napa, aku gak pengen roh suarane jenengan, pengen roh nyanyine kok. Sholawat ayo. Yuk. Bismillah. Sholli wa sallim iman ala mada. Bismillah. Sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada Wal ali wal ashabi biman qad wahada. Nah, top tepuk tangan iki selawat model lawas. Harus dipertahankan dan harus dilestarikan. Nanti bangane iku ngono kuwi selawat model anyar. Ngono kuwi selawat model anyar. Ambek ngono kuwi selawat model anyar. Ya tambah apik sing lawas mang kok. Sholli wa sallim ora kaken pola. Iman ala hamada enek ngono ambek dijogeti jeneng ngene. Selawate kiai-kiai model lawas model ngene-ngene iki cocok, perlu dilestarikan. Gak apa-apa model anyar dirangkul dipundhut sing sae-sae. Model lawas dipertahankan. Ngono top matur suwun. Matur suwun Mbak Yai. Sampeyan biasanya lek laundry ngoten niku nuwun sewu kiloan nggih. Nggih. 1 kilo berapa biasa? Kalau sama setrika 4.500. Sama cuci sama setrika? Cuci sama setrika. Cuci sama setrika 1 kilonya 4.500. Kalau setrika aja 3.500. Kalau setrika aja 3.500. Masya Allah. Insya Allah barokah. Amin. Hmm. Pendongane damel mae kula nggih ngopeni mae lagi stroke. Masya Allah. Isek ngopeni mae ingkang nembe diuji stroke cobi. Sing ikhlas jenengan nggih. Disambi laundry. Jajal kuwi. Kowe rasa rewel kowe. Tak paringi. Wis mbok pirang kilo iki? Damel tumbas bensin mawon. Matur suwun sanget. Nggih, damel tumbas bensin mawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Iki wong pejuang iki. Putrane kalih mondok karo karone tasih ngramut ibuke ingkang stroke cobi. Masya Allah, ngono ya lemu. Ayo. Sekarang yang anak yatim ada enggak? Coba 1 atau 2 anak yatim. Ayo yang mau naik. Ya kamu sini sayang. Naik aja nak. Naik panggung sini nak. 1, 2 aja udah, 2 saja. Sampun panitia tolong 2 aja, cowok 1, cewek 1. Ini nak, sini. Kamu duduk dulu, Nduk.
Duduk situ. Nah, biar nggak capek. Ayo dipegang mic-nya. Namanya siapa, sayang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ya Arya Sen. Panggilannya siapa? Sena. Hah? Sena. Yang kenceng nah, abah agak kopok. Halo. Om operator coba volumenya ini agak diangkat dikit om. Halo. Yang kenceng ngomongnya. Namanya siapa? Saya Arya Sena. Panggilannya? Sena. Sena. Rumahnya mana? Kentanan. Hah? Kentanan. Kentanan. Sena sekolahnya kelas berapa nak? 5. SD apa MI? SD. Berarti kurang 1 tahun lulus kelas 6. Nanti kalau udah lulus kelas 6, Sena mau mondok apa enggak? Enggak. Terus maunya apa kalau enggak mondok nak? Hah? Yang keras ngomongnya sayang. Oh maunya SMP. Loh, di pondok kan juga ada SMP nah. Gimana kalau ya sekolah SMP tapi sambil mondok gimana? Ya? Ya kan? Sena Sena sekarang ikut siapa? Mama. Oh. Berarti yang meninggal papanya ya sayang ya. Saudaranya berapa kamu? Punya kakak enggak? 2. Hah? Kakakmu 2? Kamu terakhir? Oh. Kakakmu udah nikah belum? Sena aku yang pegang mic-nya. Sena nanti cita-citanya pengen jadi apa? Tentara. Loh, cocok ini tentara kayak iki cocok. Kamu nanti pangkatnya bisa lebih tinggi daripada Pak Dan Ramil kamu. Makanya mondok ya bener pengen jadi tentara ya sayang ya. Sekarang ngaji Qur'annya udah khatam belum? Sampai juz berapa? Hah? Ayo baca surat pendek. Ayo pegang sendiri baca surat pendek. Coba. Mikelo. Bismillahirrahmanirrahim. Ancen mike iki legrek. Ila fi Quraisy ila fihim rihlatash shita'i was-sayf wal ya'budu rabb hadzal bait allati at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Sadaqallahul azim. Sena kesini sama siapa? Tante. Hah? Tante. Oh sama tante. Tantenya mana? Oh itu tante. Saya ingin nyeluk bule tante. Tante namanya siapa Sena? Bulan Retnasari. Bulan Retna Retnasari. Sari. Makanya dipanggil tante. Namanya ada sarinya. Tante Sari. Naik apa tadi ke sini? Motor. Naik motor. Dibonceng sama tante. Emang kamu ikut tante? Apa ikut mama? Ikut mama. Mama- Tapi mama di Surabaya. Mama di Surabaya. Ngapain di Surabaya mamanya? Merawat Yangti. Oh ngerawat Yangti. Yangtinya rumahnya Surabaya. Oh di rumah sakit. Yangtinya di rumah sakit. Mama ngerawat Yangti lagi di rumah sakit. Masya Allah. Mama nggak nikah lagi nak? Kan mamanya masih muda. Kamu pengen punya papa lagi nggak? Misalnya papanya kamu jadi polisi gimana? Mau nggak? Mau. Mau. Papanya kamu jadi tentara? Mau? Oh mau banget. Ya bilang sama mama. Mama, aku pengen punya papa dan Ramil. Dan
Anaknya manis loh Dan. Ya udah, nih pegang Mike. Minta sarung enggak kamu? Nggih. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga. Kamu tahu kan? Ngerti dari TikTok ramai kok. Sarung mangga. Ayo kata-kata saya. Ayo. Sarung mangga. Ayo sayang. Ayo toh. Sarung mangga pasti enak. Sarung mangga pasti enak. Yang penting kalau makan jangan sak pelok-peloknya. Dah. Pinter ya sayang ya. Tak kasih. Duh ini. 100 kurang dak? Kurang dak? Hah? Aku rana koni sampean. Ya udah 200. Wek ora tak takoni kurang dak? Ya wes. Ditanya pelungkar-pelungkar kok. Ya udah. Kasih sayang ya, pinter ya. Ayo satunya. Salim dulu sayang. Pinter ya. Mondok nak nanti nak. Ayo kamu. Halo. Cung buanter. Ayo. Ayo. Salam dulu. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Siva Rahayu. Panggilannya? Siva. Siva. Siva rumahnya mana? Bula. Yang bulak siapa? Rumahku. Loh. Wong sakmene iki bulak kabeh. Boten. Boten. Apa itu nanya rumahnya kamu mana? Bula. Alamat Siva, alamat rumahmu mana? Tirta Binangun. Tirta Binangun. Oh, Tirta Binangun. Lah sing bulak niku wau napa sing bulak? Dusun. Hah? Dusun. Oh, dusun bulak. Yang lain diem ya, aku nanya Siva kok. Siva sekolahnya kelas berapa? 6. Kelas 6. SD apa MI? SD. Berarti kan tahun ini nanti lulus Siva, udah hampir. Mondok enggak nanti rencananya? Enggak. Enak kok mondok. Kenapa kamu enggak pengen mondok? Enggak bisa umbah-umbah aku. Oh, enggak bisa umbah-umbah, yo belajar Siva. Itu ada tukang laundrynya namanya Maimunah. Enggak harus diumbah sendiri di pondok. Belajar nak. Nanti kalau kamu mondok ya, semua yang di pondok pertamanya yang enggak bisa umbah-umbah Siva. Nanti lama-lama bisa. Apa dulu gitu. Kayak kamu mondok pertama enggak bisa umbah-umbah, tak ucek nganggo sikil ngene. Nggak bisa kok, tak kopiok lama-lama bisa. Terus apalagi kenapa nggak mau mondok? Kenapa? Nah iya, sekarang Siva ikut siapa di rumah? Ibu. Sama ibu. Ayahnya meninggal. Iya. Siva punya adik? Enggak. Kakak? Punya. Berapa kakaknya? 2. Cowok apa cewek? Cowok semuanya. Udah nikah semua? Belum. Siva sekarang sama ibu di rumah? Iya. Nah iya mondok nak. Enak mondok itu keren. Pengen jadi apa nanti cita-citanya coba? Polisi. Loh kan. Kenapa Siva kok milih pengen jadi polisi? Biar apa? Ayu. Pancene iya, polisi wedok ki ayu-ayu tondan. Sampai iki le pengen jadi polisi. Kenapa? Ayu. Kamu nanti kalau jadi polisi mesti ayu, ora kaya mburimu kuwi. Kenapa mburimu kok nggak ayu-ayu? Soalnya nggak jadi polisi. Makanya buret-buret kayak gitu. Siva nanti jadi polisi ya sayang ya. Biar ayu. Terus apa lagi? Bisa nembak. Bisa nembak. Yang kamu tembak siapa nanti? Pencuri. Pencuri. Ini ada pencurinya di sana itu. Kamu mesti sholawatan mesti pinter kamu. Nyanyi apa sholawatan? Salawat. Sholawat ya coba. Sholawat apa Siva? Kamu kesini sama siapa? Sama teman. Duh, naik apa? Naik sepeda. Motoran? Sepeda ontel. Boncengan apa sendiri? Sendiri. Kamu naik sepeda ontel dari Bulak sampai ke sini? Iya. Berapa kilo jaraknya? Jauh nggak? Enggak. Oh deket. Jam segini biasanya kan kamu ngaji? Habis maghrib. Oh ngajinya habis maghrib? Iya. Kalau habis asar? Habis asar main. Main apa biasanya? Ambil mangga. Loh berarti sing tukang nyolongi pelem ki. Nggih. Mundut sing dipundhut manggane sinten biasanya? Manggane tangga, Pak.
Damel napa terusan niku peleme? Rujaan. Damel napa? Rujaan. Oh, rujaan. Taman nek rujaan kali sinten biasane? Teman. Wale kanca-kancane. Penyamen iki mundut mangga. Nggih. Damel napa nek mundut? Biasane? Kerjaan. Hah? Kerjaan. Lah mboten carane jukuk piye? Carane ren jukuk sampean. Enek. Sifa menek dhewe. Nggih. Padahal pohonnya dukur loh, tinggi loh. Kamu berani menek mangga? Ya itu teman. Biasanya ngambil berapa kamu? Ya 1, 2 gitu. Kondo sing duwe to ora? Kondo. Piye le kondo? Mbah nyuwun manggane. Gua apa to, Nduk? Kerujaan. Lah, bumbune apa wae rujak kuwi bumbune? Karo. Zaman nek nggae rujakan mangga kuwi kan enek bumbune to, Nduk. Bumbune apa? Kacang. Kacang, terus apa meneh? Oh, entuke kacang teko ndi? Tumbas. Terus apa meneh? Lombok. Lombok. Entuke lombok teko ndi? Tumbas. Ngangge duwite sapa? Duite kanca-kancaku. Urunan ngono berarti. Gue gak pareng nyolong, nyuwun nggih. Nyuwun. Pamit nyuwun diparingi, mboten pareng mundut. Mosok angger sore cukup mangga terus. Nggih mboten. Kadang-kadang apa liyane mangga? Poli. Apa? Poli. Oh, poli. Saged poli. Delok. Delok. Ya. Padha berarti, Ngene ditakoni bar poli apa? Bengi kula ceramah. Saged ceramah? Delok. Calon polisi. Ya udah. Tak paringi sarung ya. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga supaya mbok cukuki kuwi. Ayo, sarung mangga dirujak. Sarung mangga enak dipakai, tidak melorot. Sarung mangga enak dipakai, tidak melorot. Kecuali dipakai nyolong mangga. Dia akan melorot sendiri karena di dalamnya sudah ada mangga. Sifa. Termondok nanti nak. Insyaallah. Tak paringi duit 50.000. Hah? Gue tuku lombok, gue rujaan, 100. Ayo sholawatan dulu nanti tak tambahi. Ayo. Sholawatan dulu. Nyanyi apa sholawatan? Sholawat. Sholawat, ayo cepet. Tak tambahin nanti. Ngakeh. Hah? Sing akeh. Iya. Kenek gue tuku mangga 2 kintal. Mangga bosok. Ayo. Allahumma. Ayo sholawatan. Lu kok gak iso? Nyolong pelem iso kok sholawatan ra iso. Ayo sayang. Sholawat, ayo. Bisa ndak? Sallallahu ala Muhammad. Bisa ndak? Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sekarang kamu jadi polisi, siapkan barisan. Ayo coba. Siap, gerak. Terus. Setengah lencang kanan, gerak. Terus. Tegak, gerak. Terus. Turun. Masuk polisi kok lemes ngono. Siap. Gerak. Tegas, ayo coba. Siap, gerak. Nah, terus. Setengah lencang kanan, gerak. Kakek mau kok setengah ayo. Lencang kanan ngene mosok setengah ae ngene. Terus. Tegak, gerak. Terus. Turun. Ya wes. Tak tambahin. Wes, aku mbok lirik ae kok. Ya pinter sayang ya, semangat ya nak ya. Pinter kamu. Pinter. Dah, nyuwun ngapunten sing kathah kula. Pun wayahe muga-muga manfaat maslahah barokah. Al-Fatihah.